Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, shomatan lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah. La haula wa la quwwata illa billah. Yahdikumullah kalamullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Sayyidul Barakah wa ya Imamil Karamah. Amma ba'd. Wonten ngersanipun para alim, para ulama, para bini sepuh, aji sepuh ingkang satuhu kinabekten, ingkang boten saged kawula sebat menggah setunggalipun ingkang sampun sami lenggah sekeca, ingkang sampun sami gadah niat ingkang sae sesarengan wonten ing majelis taklim punika. Mugi Allah Subhanahu wa taala maringi berkah saha maringi ridho anggen kawula lenggah makempal dados tunggal wonten ing menika majelis menika. Amin Allahumma amin. Wonten ngarsanipun aburuh kita sami yun inggih simbah Ki Haji Muhammad Ar-Ghazali Syekhul Islam panjenenganipun Bapak Ki Jokono Ihsan dalah Ibu. Mugi Allah Subhanahu wa taala maringi ridho, maringi kesaenan dumateng arwahipun sehingga katampi arwahipun dipun panggenaken panggenan ingkang mulia wonten sinipun Allah Subhanahu wa taala, dipun angkat derajat ruhipun wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Lan wabil khusus dumateng sedayaning murid lan jamaahipun ingkang tebih maupun ingkang caket, mugi Allah Subhanahu wa taala maringi ridho, maringi berkah, maringi manfaat, dipun sawijakaken manahipun, dipun sawijakaken langkah lan tujuanipun, dipun sawijakaken dhateng wonten ing ikatan iman, Islam, takwa wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, lan sehingga saged meraih menggapai derajat ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Dateng sedaya putra wayahipun, santriwan, santriwati, ustadz, ustadzah, mugi dijagi kesolehanipun, solihan solehanipun, lan mugi Allah Subhanahu wa taala maringi ridho ugi, maringi berkah ugi, maringi manfaat ugi anggenipun tolabul ilmi. Mugi Allah Subhanahu wa taala njagi tolabul ilmunipun sehingga saged pikantuk ilmu ingkang manfaat lahir batin fid dunya hatal akhirah. Amin Allahumma amin. Dateng sedaya para rawuh, kakung sumara putri, bapak ibu ingkang sampun sami lenggah sinaosa lenggahipun kados mekaten wonten ing cuaca ingkang kados mekaten, lenggahipun wonten ing padangan ugi wonten ing petengan ugi ingkang satuhu kawula hormati ugi. Sing nang petengan ampun untuk kecewa, wong manggone nang peteng senengane peteng-peteng
Datang para bapak, saha para ibu, sedulur kula sedaya rahimakumullah. Sudah barang tentu, mari kita puja dan kita puji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan apa kita memuja? Dengan apa kita memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala? Itu tentunya ada pada diri kita sendiri jawabannya. Sebab nopo sing ngertos pribadine awake dhewe niku nggih awake dhewe. Mboten wong sing iso ndelok pribadine wong. Nak wong ndelok pribadine wong niku hanya mengira-ira. Kayak kita ireng, kayak kita abang, kayak kita ijo niku berprasangka jenenge. Tapi nek wis awake dhewe niki wis bisa menilai pribadine kita sendiri, sudahkah kita ini termasuk golongannya orang yang sudah memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jawabannya ada pada diri kita sendiri. Selama ini yang kita puja, sudahkah Allah Subhanahu wa Ta'ala? Selama ini yang kita puji, sudahkah Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tatkala yang selama ini kita puja, kita puji selain Allah Subhanahu wa Ta'ala, la in syakartum la azidannakum, maka yang akan terbentuk, maka yang akan terwujud, maka yang akan tampak adalah nikmat yang akan diberikan kepada kita. Apa itu nikmat? Nikmat itu ya kelezatan hidup, kelezatan beribadah, kelezatan tatkala kita mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah wis niku temu jawabane. Selama ini kita mendekat kepada Allah, taqarruban kepada Allah, akrab kepada Allah, menyembah Allah, sudah merasakah lezatnya dekat kepada Allah? Justru apakah malah sebaliknya, merasa risau, merasa takut, merasa wegah, merasa sungkan, merasa rasa-rasa? Apakah yang hadir justru malah jauhnya kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tanda tanya ada pada diri kita sendiri. Berarti yang ada di dalam jiwa dan raga kita adalah masih belum terbentuk dan terwujud puja puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mujo lan muji niku napa to? Mujo lan muji selama ini yang kita cintai, selama ini yang kita takuti, selama ini yang kita butuh, selama ini yang kita angen-angen, selama ini yang kita tuju, niku Allah napa sakliyane Allah? Niku mujo muji. Tapi selama ini kalau kita yang kita puja dan kita puji adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakin la ing sakartum, akan ditambah nikmat itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga kalau nikmat itu sudah ditambah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia elek wong gak dirasa mangkel, gak dirasa jatuh dirinya, disanjung pun juga agak akan menaik tinggi derajatnya. Masalahnya apa? Yang kita lihat, yang kita pandang, yang kita puja dan kita puji adalah Allah Subhanahu. Nak delek-elek wong ngejendulur hati, berarti la ing sakartum la azidannakumnya belum tampak dan belum jelas. Disanjung wong kok jaru masa gede, disanjung wong jaru masa seneng. Lah niku hati-hati awake dhewe niku barang sepele Bapak Ibu. Sinau atarkir jatuhnya, sinau atarkir jatuhnya awake dhewe niku ngabdi nang ngersane Allah Subhanahu wa Ta'ala, takarrub dumateng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tergelincirnya masalah sing sepele ingat kados ngoten niku wau. Kalau selama ini yang kita puja dan kita puji Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kita tuju Allah Subhanahu wa Ta'ala, nggak mau tahu, slow saja, santai-santai saja, gak butuh hal-hal yang semacam itu, sanjungan, apalagi difitnah,
apalagi dinyono wong, apalagi delek-elek wong. Gak butuh ingat kata singkatan niku, butuh Allah, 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 Allah. Masalahnya memuja dan memuji Allah Subhanahu. Beda sewalikipun. Nak sing wis dipuja, sing wis dipuji selain Allah Subhanahu wa taala, tapi sebaliknya makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Wala in kafartum inna azabi lasadid, yang akan tumbuh. Hati-hati. Termasuk golongan wong sing gak iso syukur. Diazab dening Allah Subhanahu wa taala. Nopo bentuk lan wujud adabi Allah, semakin jauhnya kita akan tuntunan Allah, semakin jauhnya kita akan pertolongan Allah, semakin jauhnya akan maghfirah Allah, semakin jauhnya kita akan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Masalahnya apa sing dituju ke Allah? Ngaji ngeten iki kadang wis sing dituju ke Allah kok. Ngaji mangkat ngaji ngeten. Kadang sing dituju ke Allah Subhanahu wa taala. Tapi nak wis dituju Allah Subhanahu wa taala, gak butuh sakliyane Allah Subhanahu wa taala. Mula akan ditoto. Urip niku jelas ditoto dening Allah Subhanahu wa taala. Lahir lan batin niku yakin bakal ditoto dening Allah. Anane mung alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nah niku ngaji Bapak Ibu. Dan niku jawabannya nggih tenggene kula kiyambak, tenggene kula lan panjenengan kiyambak-kiyambak. Nggih ta? Jawabane niku tuh nanggone pribadine, nanggone manahe kula sapa panjenengan sami dewe-dewe. Aku kok urip kok jek kecepit-cepit wae. Ibadah kok jek bingung wae. Kadang disanjung wong kok jek dhuwur wae. Kadang direndahkan orang kok malah hatiku sakit. Lala niku sing selama ini kita puja, selama ini kita puji bukan Allah Subhanahu wa taala. Niku nembe ngaji syukur tasyakur Bapak Ibu, awake dhewe mun kalang kabut hancur lebur. Nembe syukur tasa. Lah kuncine niku ngaji kok. Kuncine niku sempurnane wong niku nak wis syukur tasyakur, jiwanya akan diukur, akan diatur, jiwa raganya akan diukur dan akan diatur oleh Allah Subhanahu. Tapi tatkala kita sudah tidak menjalani syukur tasyakur pada Allah Subhanahu wa taala, jiwa dan raga kita akan tersungkur. Walaupun toh kamu itu pandai di dalam beribadah, walaupun kamu toh pandai di dalam berzikir, walaupun toh kamu pandai di dalam berbicara tentang ketuhanan Allah Subhanahu wa taala, ngati. Hadirin Bapak Ibu sedulur kula sedaya rahimakumullah. Maka untuk itu sudah barang tentu selawat serta salam mari kita sanjungkan kehadiran baginda Rasul Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau sudah barang tentu disi ngawali, nyuntuni, memberi suri tauladan tentang semuanya kebajikan, tentang semuanya yang sudah diridhai Allah Subhanahu wa taala, yang sudah seperti awal tadi aku katakan. Tentang syukur pun si dia sudah lihai, sudah cerdas, sudah fatona. Maka untuk itu kalau kita ingin selamat lahir dan batin kita di dunia hatal akhir kita, monggo ndereke suri tauladan Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita senantiasa mendapat syafaatnya Allah Subhanahu wa taala. Wujud dari syafaat Allah Subhanahu wa taala merasa ringan, merasa enteng, merasa gampang ndereke Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu rahimakumullah, santai mawon nggih. Santai. Jadi ngaji ki nak santai gak ngantuk. Ngaji niku nak gak santai tundone malah ngantuk. Sesekali netro dilekke nyantai.
mboten sah nggo nepsu ngaji niku. Ngaji niku nak nggo nepsu malah gak tutup, ning malah ngantuk. Wayahe ngombe napa malah mun dicepaki tah ngoten niku tunjuk mawon monggo sarang-sarang. Rileks ngantuk. Tombo ngantuk niku. Ngantuk dibeni. Lembu. Hadirin Bapak Ibu sedulur kula sedaya rahimakumullah. Kadang awake dhewe niku nyuwun sewu. Kadang awake dhewe niku ilang kesadaranipun. Bahkan boten sadar. Nah nikilah sing repot, sing selama ini sering kita lakoni, sing selama ini kita jalani, boten sadar, kadang hilang kesadaran. Tentang nopo? Tentang berketuhanan, tentang tujuan urip. Lali tujuan urip nopo to? Inna lillah wa inna ilaihi. Awake dhewe niku saking Allah Subhanahu wa taala. Mangkenipun juga badhe kundur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu. Kadang niki mboten sadar awake dhewe. Blas gak sadar. Karo wong mabuk niku jele wong mabuk. Wong mabuk kadang jele omahe. Omah pundi? Kadang wong mabuk ngoten niku. Lah niki awake dhewe niku mboten mabuk, tapi lali. Nggone niku bakal kundur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dan niki malah nemen to niki. Luwi wong mabuk to niki. Wong mabuk niku nyuwun sewu gak ono, gak balik kandange. Sinoso bentoyong ngombrak ambruk nang tengah dalan niku jeling omahe. Nggih to? Kok tau mabuk nggih. Kula niku nak ndelok wong mabuk-mabuk kumpulane kula niki wong mabuk-mabuk ngoten niku. Ngerti gluyur-gluyur omah kundi. Kadang ucapane niku lali, lawangku dileh. Ya ngeten niku. Padahal ijo utuh lah pintune niku teng mriku. Tapi kan dia tetap masuk di dalam rumahnya, tetap arah tujuannya jelas. Lah niki kula sapa panjenengan sami, ya wis jelas jane. Ning wis jelas niku wis jelas wis samangkene niku awake dhewe niku berasal saking Allah Subhanahu wa taala. Mangkene badhe kundur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala niku wis krasa rumangsa napa dereng? Berarti nak dereng rumangsa awake dhewe mabuk. Perlu diobati niku mabuk niku. Awake dhewe niku saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Keadaan fitrah. Mangke kundur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dituntut dening Allah Subhanahu wa taala ugi dalam keadaan fitrah. Makanya nak wis ngeten iki dadi tujuane urip niku bakal ngati-hati. Mboten ngladrah. Syarat mutlak urip wong ngati-hati niku kudu ngopeni ati, ngopeni awak. Durung ngombe niku wau, ngopeni awak. Minum dulu. Kudu ngopeni ati, eling-eling niki nggih. Urip niku wau nak wis gak gelem ngopeni ati, wis gak gelem jaga ati, wis gak gelem lapo-lapo. Nggih sing jelas ngeten niku wau. Ngendikanipun Rasulullah wis jelas tatkalane nang jiwa ragane menungso niku ana getih sepringkil. Nggih to nanti mireng to niku. Tatkalane getih sepringkil niku wau apik, budi pekerti lahir lan batine pun juga bakal apik. Tapi suwalekipun getih sepringkil sing manggon nang jiwa ning menungso iku moko elek, sekabehane pun juga bakal. Nah niki hati-hati Bapak Ibu. Urip ngati-hati syarat saranane sae kudu ngopeni ati. Piye carane njaga ati? Nah niki.
Mun ngertos napa derek? Ngopeni ati, jogo ati niku kelawan napa? Bu, Bapak, jogo ati kelawan napa, Bu? Hah? Duh, mabuk tenan. Jogo ati niku wonten telung perkara, Bu, alon-alon wae rasa abot-abot. Alon-alon mawon. Siji kelawan nganggo ibadah, loro kelawan nganggo zikir marang Allah Subhanahu wa taala, telu kelawan gowo amal soleh. Nah niki njogo ati niku kelawan telung perkara iku. Dieling-eling nggih, dimut-imut. Nak wis dimut-imut dilakoni, belajar, berusaha dilakoni. Jogo ati kelawan telung perkara, kelas siji kelawan ngagak gelem salat. Lah salat iku dipecah neh. Sing intine salat niku dijalani secara syariatnya, usolli fardhu dhuhri, usolli fardhu asri dan lain sebagainya. Dipecah neh, dituntut neh salat niku wau awake dhewe. Dituntut apa salat? Kudu soleh. Apa manfaatin jenggang jengking jenengan nyuwun sewu, tapi nak gak soleh, ganjarane yang jengking niku tok. Soale gak soleh. Salat jarine kudu iso tanha anil fasa wal mung. Tujuane salat jelas tanha. Nak wis tanha akan tujuane wong tandha niku bakal soleh. Lah sing soleh niku kudu napane? Jiwa lan ragane niku kudu soleh. Sekabehane kudu soleh. Baik langkai, baik paningale, pangrungone, pangrasane, pangucap. Lah niki lah ya sing iso menilai pun juga awake dhewe. Awake dhewe dinilai. Di samping awake dhewe ana rakib ambil ana adat sing nilai. Akhir dari sebuah penilaian sing berhak, sing duweni kehendak, sing duweni hak mung Allah Subhanahu wa taala. Lah niku tugase niku. Mung kadang awake dhewe kan serakah. Nggih napa nggih? Sering menilai. Rakib atas gak diumani menilai. Nggih napa nggih niki? Kae lu hebat, kae lu alali, kae ireng, kae ijo. Lu ikut segaweane rakib atid. Allah Subhanahu wa taala pun juga sing mangkene sing menentukan. Awake dhewe mboten duwe hak ingkang kados mekaten niku wau. Sedaya niku pun hak Allah Subhanahu wa taala. Sedaya niku wis kehendake Allah Subhanahu wa taala. Allah wis sing duweni hak, Allah wis nguwehi kehendak, sing duweni kehendak mung Allah Subhanahu wa taala. Nah awake dhewe sing duweni hak karo sing duweni kehendak, berarti awake dhewe niku ngluwi Allah Subhanahu tersungkur niki makin awake dhewe. Mula ngetikanipun Rasulullah jelas pengen husnul khotimah cekelono sing jenenge husnudzon. Pengen su'ul khotimah lakonono sing jenenge niki pun cetha pun jelas. Lah niku Bu, Bapak, monggo. Selama niki awake dhewe wis ibadah, wis salat, mun saleh dereng. Saleh pangucape, saleh pangrasane, saleh pangrungone, saleh tujuane, saleh angene, saleh langkae. Lah niku lah. Kadang awake dhewe ngaji niku ora sampe pentit, sing cilik mawon ngasih lali. Sing wiridane zikirane pun menilai orang. Dinilai, di kerjaan khusus menilai. Apa niku hasil ibadah? Jelas nggih? Sing nomor loro zikir marang Allah Subhanahu wa taala. Cara ngopeni ati utawa jaga
ati, zikir marang Allah Subhanahu wa taala. Sebab kanthi kelawan zikir iso nenangno ati, iso nenangno jiwa, iso nenangno raga. Sebab kanthi kelawan zikir iso nyawijekno ati, nyawijekno raga marang ngersane Allah Subhanahu wa taala. Wong nek wis gak gelem zikir nang ngene atine, yakin bakal atuh marang tuntunan, bakal atuh marang tujuan, bakal atuh marang ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Wong zikir niku wau nggih zikir terus berpikir. Sebagaimana mikire, sebagaimana jauhnya kita itu hidup dari Allah, haknya Allah, kehendaknya Allah, nantinya akan bisa kembali terhadap kehendaknya Allah. Napa mboten? Wong zikir niku kados ngoten niku wau. Zikir ngasih sawan-wan, ngasih kesel, ngapisi kemeng, ngasih jempor, ngasih lempoh paribasane. Nak gak iso suci soleh, gak iso loro iling marang Allah, nyawijekno antarane jiwa iki raga iki marang ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, tiada arti. Ganjarane nggih mung Allah, ganjarane nggih mung ngoten niku wau. Sing nomor 3, cara bangun ati, cara ngreksa ati, ngopeni ati kanthi kelawan amal soleh. Napa amal soleh niku wau? Amal niku perbuatan, soleh niku apik bagus. Mun angger amal perbuatane niku wis apik bagus, yakin atine bakal ketata. Tujuane awake dhewe urip niku wis ora usah diabot-abot, ora usah repot-repot. Sae lan sae. Bagaimana ucapan kita sae, bagaimana perasaan kita sae, bagaimana pendengaran kita bisa sae, bagaimana hati pun ini juga bisa sae. Apik pangrasane niku apike gak karuan. Delok ireng memula ya putih. Delok ijo memula ya putih. Delok kuning pun juga ya putih. Sakniki kan mboten diwalek-walek. Delok putih wis direngno. Alah kaya ki apa? Derajate jehji, luriyae gak sul, ngajine kurang jero, perjuangane kurang hebat, zikir wirite kurang amal soleh kurang akeh. Lho kok wani-wani niku sing berhak menilai gak menungso kok. Awake dhewe kok duwe tugas menilai niku. Kedelir rak mboten karuan ta awake dhewe niki. Rokep ngatit santai bro, kowe tengok-tengok aku sing nilai. Ngoten nggih. Nah, niki nak pun ngoten niku mau yakin atine niku bakal rusak. Atos-atos mawon niki. Dikira mungkin awake dhewe niku barang hak, dikira mungkin untuk impen, mungkin untuk swara sing tanpa rupa. Lho swara tanpa rupa kok awake dhewe gumun. Swara gendruwo kok gumun. Untuk istikharah, hasil daripada impen, hasil daripada istikharah niku tujuane lillah, nggo manfaat, nggo berkah, nggo ridho, nggo semakin cedhake awake dhewe marang Allah Subhanahu wa taala mboten. Lah kudune dibahas niku. Lah kok malah nggo menilai orang. Nah, mending nggo telik nosor niku, nosor wit golek nomor malah entuk mberu. Nah, niku to, padha kan niku to. Wah, metune 5025, padha niku kanggo manfaat. Tapi nek sedaya niku wong nggo manfaat, nggo hikmah, pasti apa yang diucapkan, apa yang dicontohkan, apa sing dirasakno niku jelas tujuane Allah Subhanahu. Awake dhewe mboten duwe hak lan mboten duwe kehendak. Niku carane syarate ngopeni ati. Tatkala ati niku gak diopeni bakal rusak. Sehingga rusake ati napa? Embun. Lagi diuji dening Allah Subhanahu wa taala sithik. 5 dina kerja, sedina gak kerja. Waduh, anak bojoku gak semangat.
Aduh, lah nikilah rusak ati ngoten niku wau mangkene. Hancurnya hati itu di situ, sehingga istiqomah, sehingga nrimo rumangsa cukup niku mboten wonten. Kanthi kelawan rusak ati. Sedaya niku wau sempurnane nyuwun sewu. Sedaya niku wau ngopeni ati, njaga ati ana telu. Sempurnane telu niku wau siji kudune qalbun mukmin. Qalbun mukmin niku napa? Ati sing iso bener-bener dipercaya dening Allah Subhanahu wa taala. Selama ini atimu iku mbok zikir, mbok eling, mbok angen-angen, mbok tujuan marang Allah Subhanahu wa taala napa saklintune Allah. Tapi nek ati gak iso dipercaya dening Allah Subhanahu wa taala, nggih niku wau, gak iso sempurna. Salate gak iso sempurna, zikire gak iso sempurna, amal saleh gak iso sempurna. Qalbun mukmin sempurnane juga lan ngreksa ati. Yang nomor loro, bersemayamnya keyakinan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Nah niki kalang kabut neh awake dhewe. Nek wis ngadepi keyakinan niku wis kalang kabut neh. Selama niki niku wis jelas tuntunan tauhid, tuntunan at-tadzkir niku jelas nyedak ngabekti marang Allah Subhanahu wa taala. Ngeten wis jadi ramal-ramal, jadi gathuk-gathukno. Kita nang YouTube kae kita kaya pas kaya tauhid. Iya ta? Kita kiai kae kaya je padha kaya nang ajaran at-tadzkir. Lah niki ngati-ngati juga awake dhewe. Aja dicampur, aja diaduk kanthi kelawan pengertian-pengertian sakliyane kamar niki. Nah awak dhewe niku nyampur, ngaduk kanthi pengertian, kanthi pengalaman, yakin, keyakinan niku bakal gak ketoto, bakal gak ditoto dening Allah Subhanahu wa taala. Cara mlaku wis tok 5 langkah, gandeng keyakinan niku wis beda, campur, ampun. Ati niku wis gak bakal terbentuk sebuah keyakinan marang ngersane Allah Subhanahu wa taala. Sehingga yang ada napa? Yang terbenam nanggone jiwa ragane kula sami napa? Was-was, ketakutan yang amat tengking tinggi, was-was yang amat tengking tinggi. Sehingga napa? Rasa nrimo, rasa nampa gak ana nanggone pribadine kula saha panjenengan sami. Lah gak sempurna niku manahe. Sempurnane ngopeni ati napa melih? Ingkang nomor 3 wonten 4 tak niku wau. Ibu wonten 4. Eling-eling. Sempurnane ngopeni lan jaga ati niku kanthi kelawan napa? Kanthi bersemayamnya sifat-sifat Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bersemayamnya sifat-sifat Rasulullah. Jadi manggon nyawiji dadi hati dadi siji, bersemayamnya sifat Rasulullah. Sifat Rasulullah napa Bapak Ibu? Dari monan toh? Wong di Bandem waktu mbales roti kok. Awake dhewe saged mboten niki? Waduh. Wong urung di Bandem awake dhewe Bandem mereng. Awake dhewe urung di Bandem wong wis Bandem. Lah niku mau menilai, awake dhewe kan urung dibandem kok niki. Awake dhewe wis bandem. Lho niki kok iso bersemayam sifat Rasulullah, kon iso atine tenang, kon iso atine khusyuk, kon iso atine takwa marang Allah Subhanahu wa taala. Mboten saged langka niku mangke. Langka. Bersemayamnya sifat Rasulullah, sabarnya, ikhlasnya, nerimonya. Masya Allah, nikmat ngoten niku wau. Ingkang nomor sekawan, mboten sak suwe-suwe, nggih, jelek-jelek mawon. Nek papat tak tutup bar, ngoten nggih. Sing penting paham nggih. Nggih. Ingkang nomor sekawan kang terakhir, merasa awake dhewe iki nanggone
alam kerajaane Allah Subhanahu wa ta'ala. Nak wis merasa nanggone alam kerajaanipun Allah Subhanahu wa ta'ala, yang tertampak nopo, yang terwujud nopo, rumangsa dicukupi Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga tertampak dan terwujud anane mung wedi marang Allah Subhanahu wa ta'ala, mung butuh marang Allah Subhanahu wa ta'ala. Urip nang alam dunya mung sarana kanggo nyedak ngabekti nyempurnakno bertuhankan Allah Subhanahu wa ta'ala. Oga nyempurnakno pinter, oga nyempurnakno sukses di dalam menggapai urusan dunia. Nak wis rumangsa mlebu nang kerajaane Allah Subhanahu wa ta'ala, mpun to ati niku rumangsa cilik, wis gak duwe daya lan kekuatan apa-apa, sing tampak napa sing wujud napa, la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Gak ana daya, gak duwe daya, gak duwe kekuatan, kabeh iku mung pitulungane Allah Subhanahu wa ta'ala. Selama niki awake dhewe rumangsa mlebu nang alam kerajaane Allah napa dereng? Awake dhewe iki gak rumangsa mlebu, malah dadi rumangsa dadi raja niki. Ngembari kekuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dikembari, gak terima menungso niku. Lah nak malah kaya iblis. Iblis niku gara-gara dicupik nang swargane Allah Subhanahu wa ta'ala gara-gara rumangsa dieling-eling niki. Di iblis niku diusir ngersane Allah Subhanahu wa ta'ala nang surgane Allah Subhanahu wa ta'ala mung siji gara-garane rumangsa ngembari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kekuatane, kehebatane, kehendake, segala sesuatunya ngembari Allah Subhanahu wa ta'ala. Mula Allah mboten ridha. Dadi iki menungso anak awake dhewe niku ngoten niku wong masyaallah. Inna lillah wa inna ilaihi gak bakal terbentuk, gak bakal terwujud, gak bakal diangen. Mula sering awake dhewe mabuk, gak ingat akan tujuan hidup. Inna sholati wa nusuki, wah sejauh niku jane. Salatnya niku to wonten ngoten niku to. Urip lan matiku demi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan niku napa nggih wis tenanan napa dereng wong jaga ati mawon awak dhewe sekalian ngabut tok. Niku nak pun ketata bakal terwujud nang kene inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sedaya niku apa? Carane njaga ati, carane ngopeni ati, sempurnane njaga ati. Nak wis dilakoni, belajar dilakoni, yakin bakal terbentuk terwujud inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Kadang awak dhewe kan kalah karo barang sing sepele-sepele. Rumangsane sepele niku wau ora dadi gawe. Padahal pekerjaan sepele niku nak dilakoni sing kira-kira nggo madharat, ora nggo manfaat, hancurno awak dhewe tatkala awak dhewe bakal taqarruban ilallah. Rusaki awak dhewe nyedak marang Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing gak terpikir kesalahan yang cilik-cilik niku wau. Terakhir niku wau rumangsa mlebu nang kerajaan alam Allah Subhanahu wa ta'ala. Mun nak wis niku gak didoyo gak di kekuatan. Syaratnya sijine sujudno atine nang ngersane Allah Subhanahu wa ta'ala. Sujudno sekali-sekali manah niki wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Nate disujudno. Sujud niku jelas merasa rendah hati, merasa mboten duwe kekuatan. Maknane wong sujud tak ngoten niku to Bapak Ibu. Subhana rabbiyal a'la wa biham. Sujud ping 5 ki sombong ae. Sujud zuhur ping pinten niku sujud dhuwure. Zuhur niku dalam sujud ping pinten niku. Iki rumangsa paling bener dhewe. Rumangsa paling iso dhewe. Lah niki nak sing sujud niku bathuke napa atine? Bathuk disujudno ati gak disujudno sing tukul tetep jeh sombong sinaosa toh ibadah, sinaosa toh zikir, sinaosa toh wirid, sinaosa toh wah dadak bengek.
sesekali manah niki mboten disujudno wonten ngarsanipun Allah, mboten rumangsa cilik, mboten nate duwe rumangsa gak duwe kekuatan, mboten nate duwe rumangsa lan rumangsa anane mung takabur yakin gak bakal bisa mlebu nang alam kerajaan Allah Subhanahu, disempurnakan karo ngendikanipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata man kana fi qalbi misqala dzarratin minal kibr. Tatkalane ati niku ana kesombongan sithik wae, niku demut-demut kesombongan sithik wae, rasa rumangsa sithik wae, duwe rasa sombong, takabur, gak bakal iso mlebu nang alam kerajaan Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu Bapak Ibu monggolah sepindah malih ngati ati, sinau ngopeni ati, sinau njogo ati. Kersane napa to? Ibadah awake dhewe niki sing kadang kurang kemoto, zikiri awake dhewe kadang sing kurang kemoto, ben bener-bener entuk berkah, entuk ridhanipun Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga akan terbentuk terwujud la ing sakartum la azidanakum, bakal diweki nikmat terus marang Allah Subhanahu wa ta'ala, bakal diweki seneng terus marang ngersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala dalam keadaan apapun dan bagaimanapun, duwe nikmat terus, yakin duwe nikmat terus marang Allah Subhanahu wa ta'ala, agar sedaya niku saged terbentuk dan terwujud. Tapi selama ini niku juduli, selama ini yang kita puja dan kita puji adalah mung Allah Subhanahu wa ta'ala. Pramila sumangga sareng-sareng nyuwun wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala, nyuwun kegiatan marang Allah Subhanahu wa ta'ala, nyuwun pitulungan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Kersane napa manah niku tansah dipun jagi kalian asmanipun Allah, kelawan ridhanipun Allah, kelawan hidayah maunahipun karomahipun Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga hidup tujuan niku jelas, hidup tujuan jelas, hidup dan mati lillahi rabbil alamin, uripe ketata, besok swan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala ketata. Mugia kita sami dipun kula-kula Allah Subhanahu wa ta'ala dadi golongan sing bejo lahir batin dunia akhirat, sehingga terbentuk fit dunya hasanah akhirah hasanah, amin Allahumma amin. Semanten mengga sekedhik ucapan so pangantikan kaulah mbok pilih boten nyekecakaken penggalih manahipun panjenengan sedaya, kaula menungso biasa, menungso limrah, kebak kesalahan, kebak keliruan, nyuwun gunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Kula cekape semanten ilal liqa wa assalamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Demikianlah Mu'idul Hasanah yang pertama yang telah disampaikan oleh beliau Bapak Kiai Nur Ali. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala senantiasa menjaga kesehatan beliau serta mempermudah segala urusan beliau, dan semoga kita mendapatkan hikmah dan manfaat ilmu yang telah disampaikan oleh beliau, amin Allahumma amin. Melanjutkan Mu'idul Hasanah yang kedua yang akan disampaikan oleh beliau guru kita bersama Bapak Kiai Muhammad Kisnur Huda. Waktu dan tempat kami haturkan.